Poncar Pontiar Kang kantong tajan jinglang neng swasana wonten sajroning alun-alun alun-alun Ngalengka Diraja ya manweh pas padakno katon indah lan uga katon asri lenga Ngalengka Diraja manweh was lah ya Katon mantelung malompat-lompat ana sajroning kraton ya Katon pethak wujudipun ananging kesit lelayune coba tak pas-padake kae sapa pawongan kang tuju sajroning kraton Ngalengka Diraja coba watandakno mandeg-mandeg satriya apa nah lo tak parani tekan kene jebul mlayu mancolot kangetan coba tak tuntutane kae sapa putih wujute kaya ana sajak pawongan ora nrimake aku jingkrak-jingkrak mlayu mancolot ana sajroning kraton Ngalengka Diraja ya man kaya sajak karo wabang kantong anggodo anggodo ya kaya manggon-manggon tak mlayu ngidul meneh coba mlayu ngidul ya lah woi pas meh lah wah tak parani ngalor mlayune ngidul wah pancen kesit tenan sajak-sajake kae pawongane katon Anoman kang badhe boyong dening Dewi Sina mandeg dhisik mandeg wah minum sprint hop sajake ora nrimake anggonku lelayonan ana sajroning katon ya Anggodo kene tuntut ana sajroning layon kuwi Anoman adep ana hey yo wah wah hey ho yeah up sopo yang panjang Anggodo Sekti Mambara iki coba gawene gagal kraton Ngalengka Diraja aku kepengin boyong Dewi Sinta lan uga bakal obong dadi areng lah ho he ho lah ya hey dong John yuk bos sadake Anggodo wis ora nguber lelayon kuwe
dilaksanake lan uga bakal tak obong sakabehing kraton Ngalengadiraja. Dosa muka. Iya ya ya. Oh. Ya ya ya. Oh. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Ya ya ya. Hitas, hai, la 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 la. Hit Ya ya ya. Hit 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 lo lo. Ya ya ya. Hit dos. Hit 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 dos. Aduh, Rika betan apa? Bungkus mata ibu isi napa? Ya ya ya. Rika betan apa? Bungkus mata ibu isi napa? Hey, anggota rungokno kupingmu bukaan gobokmu. Sila wani-wani nyulik bendaraku, sila bakal tak obong Ngalengadiraja sakabehing dadi angus dadi arek kerlo. Waspadakno iki pangucapku yen kowe ora baleke Dewi Sita marang aku iki bakal obong kraton Ngalengadiraja. Kobong-kobong Mas obong. Jebul anoman temenan kae. Katon abang, katon geni. Matake katon asap. Tumuju wonten sajroning langit. Wah, ora kanggo sembrono temenan kaya samane. Alongan. Kalau jebul obong temenan. Mandek kok dhisik. Ya ya ya. Waduh. Heka parat jasira anggungsa sumbar tanding yudha lan mambi sigra waspadakno apa kang kawis
Bantara ya iki kasetet pami maragane lena dadya bantane Dewa walik gosok weh gua padha kaya weh oh separa tendang kowe alomang kowe wani ngobong kaleng diraja weh aku ora trimake ora yen kaya mangkono kowe mati dening aku apa aku mati dening kowe Mas bisa mlayu. Tokno kekuatanmu lan uga tokno kaseketmu iki lho. Aku sampe mati dalah. Bocah cilik karo bocah gede perang-perangan. Kowe arep mlayu ning ndi man? Kowe tak dujeroso jebul ora iso polah. Kowe mau tak uber mancolot kidul, mancolot kulon, mancolot ngetan. Ora apa-apa. Iya, goblok kok dening aku. Yen kaya ngono iki lho tanpa lono do anggodo. Pedian ora apa-apa. Mat. Ngajak main-main dening aku lah dalah. Bocah cilik. Iya, neng kesit ngerusa banget. Kok mati dening aku. Woi, pecah. Dah mulu anggota bloko. Ngatemi tak goleki ngalor ngidul ora ketemu jebule kowe meru jaranan ning ngatemi ora teges ati iki ngemis tresna sing tak suwun sliramu mbok ya rumangsa aja dumeh saiki dadi wong kondang eling janjimu biyen nalika ning sora gedang raja kuwi kang dadi saksine yen sliramu bakal tresna sak lawase ning kandhamu kabeh ra ana nyatane bareng dadi sinden kondang karo aku malah dengan temi sliramu pancene ayu dengan temi jogawe lara atiku aku ngerti suaramu akeh sing nunggu sapa wae do kepintut esok lan guyumu eleng-eleng dik atemi ndok ya eling sambur musing adan kang dadi pepeling nalikane biyen urip kekurangan pengen tuku sampur abang tak rewangi golek utangan
Kirun. susah ing sadendinane aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimake lara tresna kaya ngene rasane pikir rumangsa marga saiki uripe mulya ayo wis titiwanipun anggodo dalasan anoman kemarin nyuwun pamit yo mankoe lalu go samangke kalajengaken dening lalu go katindakaken dening para satriya-satriya saking Tari Tingo Marok. Ayo lingkir Dimas. Dimas cilik karo Dimas Jabrik.
Weh, nah, ho ha. Ludak.